Ya kaya ngene iki Bateh, kondisi omahe warga sing panggone nok pinggir bantaran Kali Bengawan Solo, panggone nok Desa Sarirejo, Kecamatan Balen. Luapane banyu nggawan nyebabno pinggiran kali longsor sampai luweh teka 20 meter. Kondisi iki nggawe pitu bangunan omah warga rusak lan keancem keseret arus nggawan. Akeh omah sing terdampak antarane omahe Rasmadi, Enim Suroto, Sutamah, Rumini, Sudirman, Nur Kalim, karo Subroto. Malah ana salah sijine omah yaiku nggone Rasmadi kepeksa kudu dikosongno merga kondisi bangunane wis miring lan rawan ambruk. Senajan bahayani merga pas ning pinggir kali nem omah liyane isek dienggoni, tapi nek pas awan wae. Salah sijine sing duwe omah, Enim Suroto nyeritakno, nek longsore pinggiran gawan iku kedadean wingi pas gawane gedhe. Dawane longsoran sekitar 20 meter karo jerone sekitar 9 meter. Senajan was-was merga wedi omahe longsor lan ambruk, tapi Suroto karo keluargane sek tetep bertahan. Wonge ngaku ora duwe pilihan liyane, makane kepeksa nantang maut urip ning dhuwure pinggiran sing rawan longsor. Masya longsore pinggiran gawan iki tambah nemen, tapi sampai saiki durung ana penanganan darurat kanggo ngantisipasi longsoran susulan. Kondisi kaya ngene nek dinjarno terus-terusan bakal tambah nemen lan ngancem omah-omahe warga sing liya sing edek karo pinggir gawan. Edo Jadi Aldian, JTV.